Bitarain namin. Wayasihu watolaku wa yustahabbu ya kurang wa tasmiyatu utawi madhaake fil qismi ing dalem pembagian baina zaujati ing dalem antarane pira-pira bojo wedok iku wajib dadi ana wong duwe bojo luwih saka siji wajib dipadakno bagiane 6 dipadakno bagiane iki piye padakno bagiane misale bojone jenenge A B C D A Senin B Selasa C Rebo D Kemis terus Jumat Rai Sabtu Minggu piknik ya iku papat kudu rata nek sing siji mergo luwih enom rong dina sing tuwa sedina haram. Naam. Wala yadkhulu ala ghairil maksumi lan ora entuk mlebu sapa wong lanang ala ghairil maksumi ngatasé liyane wong sing entuk bagian. La kanggone bojo. Naam li ghairi hajatin lawan tanpa hajat. Wa idza arada lan nalikane ngarepake sapa wong lanang asafaro ing lelungan afroha mongko mundi baina unai dalam antarane bojo-bojo takruju metu laha maring wadon apa al-qur'atu undian wa idza tazawwaja titik wa idza tazawwaja nalikane rabi sapa wong lanang jadi datang ing wong wedok anyar fasoha mongko mengkhususkan sapa wong lanang ing wadon bisa wilayahnya kelawan pitung dino ingkanat lamun ono sopo wong wedok sing anyar iki bikron perawan wabi salah tekan kelawan telung dino ingkanat sayuban lamun ono sopo wadon ono iku sayuban rondo wa idha kofa nalikani muakirati sopo wong lanang musuzal marhati ing uri'e wong wedok wa azo mongko nasihati sopo wong lanang ing wadon Fa'in abad ne ora gelem ilan nuzuza kecuali pure hajaroha mongko ora ngumpuli sapa lanang ing wadon. Fa'in aqamat lamun lamun jumenengake sapa wadon alai ngatasé lanang tetep nyeyel tetep pure terus hajaroha wa darabaha mongko ora ngumpuli sapa wong lanang ing wadon wa darabaha lan memperingatkan wayas kutulan gugur binusuzi sebab pure apa kismuha bagiane wadon wa nafaqatuha lan nafaqoe wadon. Dadi nek ana wong wedok kok pure lho berarti kowe ora disangoni karo bojone gak dikei duit gak dikei apa-apa ya. Nang amlane aja pure lane ana wedok pure sing lanang piye sing lanang pertama kudu ngandani dikandani terus aja pure lho kowe iku ngene-ngene tetep pure ya lah kok tetep pure ora usah diomongi dicutak aja ro dicutak kok dicutak tetep pure wis dikandani tetep pure aja ro wa dorobaha dijenggung dikandani ngono ya. Nah, tapi itu aja dilakoni calanan jangan pernah tangan maju ketika kikir karo wong wedok. Paham ya? Taleni tangan sak ruwet-ruwete wong wedok, pokoke ora usah main tangan. Ya wong wedok ya ngono. Kowe dadi wong wedok aja ruwet-ruwet. Sing ruwet iku biasane wong wedok. Ya ora ruwet iku piye wong ngaji, madhep pengaruh kok malah madhep mburi ya. Ya malah joget-joget.
Kandhani kok wong itu kuwi yo. Contohnya iku mau, sapa lagi? Kuat. Siapa? Ida. La ilaha illallah Ida, lebar pegatan wong itu Ida. Ya, Ida. Nah, jadi kowe wong itu aja luwet-luwet nek dikandani nurut ya. Nah. Faslun wal khulqu utawi jaluk pegat kulo itu maknane jaluk pegat. Jadi nek ana wong itu oleh jaizun iku menang ala iwadin maklumin ing atase ganti rugi sing diketahui. Wong itu dijaluk pegat iku kudu disangoni. Wa tamallu wa tamliku duweni sapa wadon duweni bi lawan kulo sapa almar'atu wong wadon nafsa ing awak dhewe. Wala raja'ata lan ora ana rujuk iku maujud lahu kanggone wong lanang alaya ing atase wedok illa bi nikahin jadidin kecuali kanthi nikah sing anyar. Nek wong wedok kok njaluk pegat sing lanang muni iya maka tidak ada idahnya. Tidak ada idahnya. Maka tidak ada rujuk, ora ana rujuk ya. Naam. Wa yajuzulan menang apa al-qulu qulu fituhri ing dalem mangsa suci wa fil haidhi lan ing dalem mangsa haid. Wala yalhaqu al-muhtali'atu at-talaqa. Wala yalhaqu lan ora nemoni sapa al-muhtali'atu wong sing dibuluk at-talaqa ing talak. Naam. Iki kulo wong itu jaluk pegat mulane nduk kowe nek jaluk pegat karo hakim. Mergo nek sing megat hakim iku jatuhnya talak 1. Jatuh talak 1. Setelah jatuh talak 1, maka bisa dikai kesempatan 3 kali masa suci untuk berdamai dengan mantan suaminya. Nek sampai 3 kali masa suci kok ora gelem berdamai, maka mereka berdua kemudian pisah. Pisah itu maknanya piye? Nek sing lanang pengen balik karo sing wedok, kudu diadakan akad nikah yang baru. Okay. Tapi nek dalam masa iddah mau 3 kali masa suci, umpamane ana wong pegatan tanggal 17 Januari. Terus sasi Maret sing lanang Maret tanggal 1, sing lanang marani sing wedok njaluk balikan nek dadi sing wedok gelem. Tapi nek wis di luar masa iddah, di luar masa tenggang, maka harus diadakan akad nikah baru. Ini yang pertama. Yang kedua, hal itu tidak terjadi ketika mulut. Paham ya? Jadi nek sing lanang sing megat, nek sing lanang sing megat, lho ya omong dhewe kok cah lanang wis tak kon push up. Kene maju dah ono ngaji kok omong dhewe. Kowe nek dak gelem push up, ben push up tim Fadil wae. Loh, Dir. Ngene, gede-gede kan iya. La ilaha illallah. Pancen iya kan. Iku jejeran karo sijine mesti. Sapa sing bingung sijine sing anget-angetan iki. Mesti. Anget-angetan ning kene karo sapa? Oh, njum la ilaha illallah. Njum iku. Nah, ilaha kono. Dah, kowe sing pojok kono aja jejer njum kowe. Kaya cah cilik nek salat iki. Mesti godho-godhonan. Mulai tetenan. Terus. Na'am faslun wa talaqu durbani ta'ala iku ana loro sorihun cetha wa kinayatun lan kinayah sindiran. Fasorihu mongko utawi talak sing cetha iku salah satu alfazin telu pira-pira lafaz. Siji at-talaqu talak, al-farafiraku pisah, wasarahu lan pergi saja engkau dariku. Jadi talak itu ono telu kata-kata sing sore ya, pegat, pisah, karo pergi saja. Wala yang takiru lan ora tetep apa sore iku talak
sore talak ila niat maring niat. Jadi tidak ada ketentuan harus niat. Hati-hati we jalanan. Jalanan jangan sekali-kali menggunakan kata talak, pegatan, pisahan utawa lunga wae. Bahaya yo. Mergo apa? Mergo kamu mengatakan itu tanpa niat, jatuhlah talakmu. Padahal wong lanang iku talake mau ping 3. Jadi misalnya kowe gak niat, muni lunga ae kowe saka omah iki. Dilalah ngamuk muni ngono, maka jatuhlah talak 1. Ning ngono awak dhewe pisah wae, jatuh talak 1. Kowe tak pegat, jatuh talak 1. Yo, iki sing sore. Sing kedua, wal kinayatu ning sindiran kulo lafdin saben-saben lafat ihtamala sing ngemot atolak ing talak wa ghairuhu lan liyane mengkono kalam. Wa yaftakiru lan tetep apa kinayah ila niyati maring niat. Titik. Jadi kudu niat. Misale sindiran iku piye? Tak rasakno srengenge wis ora murup neh saiki ning omah iki. Ngono iku berarti sindiran. Kok diniati muni srengenge ora murup, diniati megat bojone dadi. Yo, hati-hati wong lanang guyon dadi apa nek tenan. Disendekno perkara liya dadi, ora disendekno ya dadi. Pamane disendekno. Pamane disendekno iki apa jenenge ana apa? Sajadah iki nek ceblok kowe tak pegat. Dilalah ceblok tenan, yo pegatan tenan. Senajan munine guyon. Guyon iku dadi nek nganggo kata sing sorry tidak perlu apa niat. Tapi nek kata-katane ora sorry kudu niat. Umpamane aku nek salam yo nengentok ora tahu aku salam ngiwa. Tenan aku nek salam ngiwa bojoku tak pegat. Dilalah salat assalamualaikum warahmatullah. Terus kokono ana suara wedebuf dene mrene. Zret bojone kepegat. Mulane nek tukaran sing lanang iki terutama. Sing wedok iku objek. Kowe nek tukaran jangan pernah mengeluarkan kata-kata itu meskipun disarati. Ya, meskipun disarati. Kadang-kadang lali ya. Kowe iku dolanan HP karo turunan utamane. Kowe pokoke nek ngono neh sesuk kowe tak pegat. Terus gak tau ngono sing wedok. Selama bertahun-tahun ora tau ngono. Dilalah sing wedok lali dolanan HP karo turun pegat. Lho iku jenenge pegatan. Maka jangan sekali-kali menggunakan kata pegat. Nah, saiki dadi wong wedok. Wanisau wong wedok fi ing dalem urusan pegatan iku dorbani ana loro. Dorbun sak bagian fitolakihina ing dalem talake wong wedok sunnatun sunnah wa bid'atun lan bid'ah. Wa hunna lan wong wedok-wedok iku zawatul haidi, duweni haid. Fasunnatu mongko utawi sunnah ayuki ing yen to tumiba apa atolaku tolak fiturin ing dalem mangsa suci. Ghairi mujami'in fi ora dijimat sapa wong wadon fi ing dalem mangsa. Wal bid'atu talak bid'ah ayuke ayin to tumiba apa tolak fil haidi ing dalem mangsa haid. Au fiturin utawa ing mangsa suci jami'uha ngumpuli sapa lanang ha ing wadon fi ing dalem mangsa. Titik. Wa darbun lan ana sak bagian laisa fitolaki sunnatun wala bid'atun ora ana fitolaki ing dalem nalak wong wadon sunnatun sunnah wala bid'atun lan ora ana bid'ah. Wa una lan ing kene iki arbaun papat. Ana wong papat sing nek ditalak ya wis karek ditalak ngono ae. Siji as-saghiratu bocah cilik. Wal ayi satulan apa? Wong itu sing gak hashtag iki. Monopause. Aisyah monopause. Wal hamilu lan wong hamil, wal mukhtali'atu lan pancen wong wedok njaluk dipegat. Allati lam yadkhul
sing ora dikumpuli via ing dalem lati. Naam. Pegatan iku piye lah? Ini lho tak terang sithik ya. Pegatan iku penggawean halal sing ora disenengi Gusti Allah iku pegatan. Halal tapi Gusti Allah ora seneng. Ya. Dan ini awakmu ame pegatan, pikirkan berkali-kali dulu. Mergo iku halal tapi Gusti Allah ora seneng. Yes. Jadi ini ame rabi, ya leh, pikirkan baik-baik. Nah, oleh ora tapi oleh, ya. Pegatan itu oleh, tetapi ingat bahwa itu tidak disukai oleh Gusti Allah. Faslun wayam liku lan duweni sapa al-quru wong sing merdeka, salah tutalikot telu pira-pira talak. Wong lanang merdeka oleh nalak bojone nganti ping 3. Wal abdu ning budak tatlikota ini talak 2, hanya 2. Wayasihu lansa apa istisna fitolak ing dalem talak ida wasolahu nalikane nekakake sapa wong lanang ing talak bi lawan talak. Wayasihu lansa apa takliku naklekno talak bisifat lawan sifat wasyarti lan syarat. Wala yaqau lan ora tumiba apa atolaku talak qabla nikah sadurunge nikah. Kowe durung nikah kok wis sampe nalak iku ora kasil. Ganti nek mau ida saya ganti klambi putih, sapa klambi putih karo jejere. Ngekek dhewe aja nami kandhane iki 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 21 dong. Selikur bagi itu telunan gue kok video itu roto loh ya. Nek itu roto sak wong kowe kok bojo telu. Naam iku akeh wedok ditimbangane apa? Lanang. Akeh wedoke. Naam wa arbaun. Lan wong papat ana 4 orang layak sing ora tumiba. Apa tolakuhum tolake wong lanang. Sapa iku asobi bocah cilik. Wal majnun wong edan. Wan naimu lan wong turu. Wal mukrihu lan wong sing dipaksa. Kok cah cilik iso nalak? Cah cilik yo kan ono cah cilik. Misale ini, cah cilik ku misale ini. Misale sapa iki jenenge? Fadil tak kawinno karo Jum. Fadil umure 7 tahun, Jum iku umure 7 tahun. Terus tak kawinno. Dilalah tukaran, ya lah. Lagi dolanan apa jenenge? Dolanan konekeran. Dolanan kertu iku apa? Sing saiki iso. Apa? No. Enak-enak dolanan uno tukaran. Terus Fadil muni karo Jum, kowe tak pegat. Kowe jarene bojoku kowe tak pegat, gak dadi. Mergo apa? Mergo isih padha cilik. Wis. Ngandhe biyen kawin cilik iku biasa, rumasan wis. Mbahku iku entuk mbahku lanang iku umure 20, mbahku wedok umure 10 tahun. Bar nikah terus mbahku lanang moro ning gone Mekah. Jadi Mbah Khalil Harun sing gawe langgar iki, sing gawe pondok, iku Mbah Khalil Harun iku duwe anak wedok 5. Anak wedok 4. Sing tengah lanang. Lah, mbahku iku sing paling cilik iki. Lah sing paling cilik terus ditokno karo mbahku lanang. 20 karo 10. Sing dhuwure cilik nek, rumangsa piye? Sing dhuwure 8 tahun. Tapi dhewe biasa 17 tahun rondo biasa. Lah kuwi rumangsane Sayyidah Fatimah iku sedone umur piro? Sayyidah Fatimah putrine Kanjeng Nabi iku sedone umur 19. Iku wis lahopo. Ya, wis duwe putra Hasan Husain. Terus duwe putra sitok enak, sapa jenenge? Ali bin Ali. Ya,
wis duwe putra beberapa dan sudah mengalami banyak hal. Sayyidah Aisyah nalikane Kanjeng Nabi sedo iku umure piro? Itu tambah 10, 17. Sekitar 17 nganti 18. Sayyidah Aisyah. Terus apa nek? Akeh. Dadi aja dibayangno bahwa kaya saiki wong wedok iku diolor-olor rabine, Nduk. Kowe diolor-olor rabine sebabnya apa? Sebabe panganan wis tambah sithik, makan semakin sedikit, tempat hidup semakin sedikit. Jadi saiki umpamane rabi, mesti lah butuh omah ya. Nah, sing dienggo omah iku saya suwe saya sithik. Mulane awakmu diotot-otot. Diotot-otot apa? Kon sekolah. Terus diolor-olor nanti umur piro? 17, 18 lulus SMA. Terus kon kuliah. Tambah 4 22. Ya, kowe wis umur 22 kon nyambut gawe dhisik apa kon lawan dhisik. Akhire saya suwe umur pernikahan itu semakin tua. Ben apa? Ben wonge ora nambah kakean. Nek rabi duwe anak, menungsone tambah, panganane kurang. Mergo kowe tak aja desa-desa. Bapake utawa mboke sing isih tani, golek tenaga kon tandur ngono Pak. Wangel. Golek tenaga tandur iku wangel. Saiki mergo tahun sekolah SMP karo SMA, mulane aku gak setuju. Sekolah SMA itu gak setuju dasinan, sepatunan, selononan itu ora setuju aku. Mergo mergane nek wis dasinan sepatunan mesti gak gelem ngopeni sawangan. Gak gelem ngopeni wedhus, gak gelem ngopeni sapi. Ing mongko saiki kowe tak takoki, mangane apa menungso iki? Sego ya. Sego tuke kondi. Sawah. Lah saiki nek sawah gak ono sing garap. Kowe memang apa? Kok pasir. Mangan kertas iso. Lah kok kowe utak kertas, mangan basa Inggris iso? Gak iso. Mangan fisika iso? Gak iso. Isone mangan sego. Wis. Lah nek kowe gak gelem tandur repot. Nah, masalahnya bocah desa kepengine dadi kutha, wong kutha sing ngerti. Saiki wis mulai tandur kowe di Semarang, ibu-ibu PKK itu acarane apa jenenge? Acarane petani kota. Jadi ning gone perumahan iku ngene iki terus gawe pot. Terus gawe peceren. Peceren itu digawe tempat sampah sing bolong-bolong itu. Dilebokno ning kono, engko terus nek wis pirang dina dicipuk terus dipepe ning gone dhuwur. Apa jenenge dadi kompos kan, bosok. Sampah itu sampah pecahan ndok. Terus sayur-sayuran ketokan itu didadekno siji dilebokno peceren. Engko nek wis sesasi dicipuk, dilebokno ning gone pot. Engko ning pot ditanduri apa jenenge? Ditanduri sing cilik-cilik. Lombok, sayuran, beras. Saiki nandur apa? Sawah, pari iku ning gone pot. Wong kutha-kutha tenan. Lah iku aja bayangno wong kutha-kutha iku kok terus wong kutha iku kere-kere, ora. Wong kutha iku ora kok kere-kere. Kancaku iku duwe perusahaan apa kontraktor omah iku. Duwe perusahaan perumahan. Iku sing wedok karo sing lanang ning omahe, mburi omahe iku sing asale digawe kolam renang. Asale kolam renang. Saiki kolam renang iki ditutup, terus diseni lemah karo iku mau pot cilik-cilik. Terus digawe. Terus ngopeni pitik iki lah apa-apa. Terus dene muni, nek ora ngene awak dhewe ora mangan. Dene ngomong, lah kok ora mangan, lah kowe tuku ning gone. Lah kowe tuku ning gone kono apa ngerti? Beras rupane putih itu nek dikai kampur baru sudah melok putih. Kowe tuku sayure ketok seger yo nek dikai melami. Awak dhewe ora roh mulane. Ini nandur dhewe dipangan-pangan dhewe. La ilaha illallah. Lah saiki wong desa malah
Ora gelem tandur ning kampung sing omahe desa lho. Omah ndi? Omah. Yo kotak-kotak lho. Ndi? Ulang ndi? Tanjung. Bisa ono cah enom sing tani. Rata-rata wis tuwa lah. Cah enom wis gak gelem ya. Iya, mulane kowe dadi tani ae. Tapi tani sing nganggo teknologi ngono lho. Indonesia ini rada aneh. Rada aneh. Saiki delok wong desa iku ana koperasi merah putih. Lah kok malah gawe toko iku lha apa jan? SMK delok SMK di kabeh kabupaten sa Indonesia ono ora SMK pertanian? Gak ono. SMK ono nek dandan sepeda motor. SMK dandan mobil. SMK dandan komputer. Masa ini di soko dandan komputer itu apa? Lalu HP nek SMK, lalu SMK diwarai gawe mobil listrik. Lah apa? Luwe HP piye carane gawe sepeda motor, mesin sepeda motor tapi iso dulu garap sawahe pakane kok ngono. Aku mau kudu guyu ning gone sekolahan, ning sama loro iku ana acara apa jenenge? Ekstrakurikuler. Acaranya apa? Gawe Arduino. Arduino sing diprogram apa sih? Sing diprogram iku gawe tempat minum otomatis. Kan aneh. Lah apa kok gawe tempat minum otomatis iku lha kok gak gawe tempat wudu otomatis. Kok buah-buah banyu mbok iya ngene iki gawe pancuran, tangane nek ngene metu banyune, nek ngene mati. Kan ngirit banyu kowe. Iya kan? Kena apa kok gak gawe robot sing umpamane yo. Umpamane gawe robot siji, robot wudu. Nomor loro sing perlu neh. Nomor loro robot apa jenenge ora robot iki bakteri dienggo gawe banyu wudu iku ben iso bali neh dadi resi. Kenapa kok banyu dibuat-buat? Ayo. Nek adus masyaallah, kowe tau ngono wong adus. Apa nek cawe itu? Masyaallah. Kaya wong murah gede. Jeblung. Lah. Iki apa-apaan iki? Mbok yo sithik-sithik. Ya lah. Jung ini banyu larang. Jung ya, kayaknya dusun. La ilaha illallah. Siti-siti ae juru Kanjeng Nabi ku nek adus nganggo banyu sakso. Sakso itu berarti sak tas kresek zakat fitrah. Padahal Kanjeng Nabi ku buru-buru. Nah, terus tekan kono apa? Pasun ida tolako. Nalikane nalak sapa wong lanang imro'atahu ing wadone wong lanang wahidatan sepisan awit ngataini utawa ping pindho. Falahu mongko tetep keduwe wong lanang muroji aduha oleh baleni wong wedok. Malam takodi selagine durung tek apa iddatuha iddahe wong wedok. Paing kodon mongko lamun entek apa iddahe wong wedok halal mongko halal lalu kanggone wong lanang nikahi wong wedok bi akdin jadidin lawan akad sing anyar. Jadi wong lanang duwe talak telu, talak siji oleh rujuk, talak loro oleh rujuk, talak telu wis ora oleh. Wala takunu ma'u alama bagiya minat talak. Wala takunu lan ora ana ma'u ing dalem sartane mengkono iku mau alama ing atase barang bagiya sing tetep minat talak disambung tolak. Jadi umpamane ditalak loro, ana wedok ditalak loro bojone. Dilalah ora dirujuk, bareng wis 2 tahun sing lanang moro neh, moro ning sing wedok yo awak dhewe rapi neh, oleh rapi neh, tapi talake karek siji. Ora kok terus rapi neh terus dadi telu neh ora. Telu wis digo loro nek orang yang sama dadi karek siji. Tapi nek wong anyar dadi telu neh, yo iku bedane. Terus Pak ini ono ini talak sebelum menikah ono. Nah, atau laku rupanya apa? Rupanya itu apa jenis orang itu loh, klambi leret-leret apa jenis nyender nih soko ini mau bareng menikah ini
At-tolaku fa'in tolaku dia mau wis nikah, dia mau biar sekolah terus ditalak deh. Fa'in tolaku rondo kempling. Fa'in tolaku lamun nalak ing wadon salatan ping 3 lan tahiru mongko ora halal lau kang wong lanang illa ba'da wujudi khamsi syaraita kecuali sakwise wujude 5 syarat. Ana wong wedok ditalak 3 karo bojone, maka sing lanang boleh menikahi wong wedok iku meneh nek netepi 5 syarat. Ing kido idatiha entek ing idae wong wedok minggu saking wong lanang. Wa tazwijua bi ghairi lan rabine wong wedok bi ghairi kanthi liyane bojone iku mau. Wa dukhulu biha lan dukule wong lanang anyar biha kawan wadon. Wa asobatuha lan menekine wong lanang gak ing wadon. Wa buyinu wa bayyinu natiha minhu lan misae wong lanang ha ing wadon minhu wa bayyinu natuha ya misae wadon minhu saking lanang wong kido idatiha lan ente idai wadon minhu saking lanang sing anyar naham wis gak usah tak terangno ya wis cetok. Wa idza halafa nalikane sumpah sapa wong lanang alayatiha yen to ora ngumpuli sapa wong lanang zaujatahu ing bojone mutlakon secara mutlak au mudatan utawa semongso turidu ala arba'ati asyhurin ngersakake tazidu apa turidu tazidu nambahi apa mongso ala arba'ati asyhurin ing atase 4 sasi bahwa mongko utawi wong lanang iku apa itu bahwa mongko utawi wong lanang iku mulih iku maksudnya lalu tahu saya ya ini bahwa mulin mongko utawi wong lanang iku mulin nanggung wayu ajidu lagi di tempo lalu kampune wong lanang sing alat namun njaluk sapa wadon dari kae ngono iku mau arba'at asyurin ing 4 pira-pira sasi tumayu khayyu muli keri-keri nilai bainal ati ing dalem antarané bayar fek wa takfir lan takfir meniadakan awit tolak utawa tolak fa inin tanaa mongko lamun nyegah apa tolakun talak alaihi ngatasi wong lanang apa al-hakimu hakim naam ya. Jadi ora usah sumpah aneh-aneh we. Nek sumpah aneh-aneh omone kok suwi, maka harus dihadapkan kepada hakim. Si tongkas paslon wal biharu utawi bihar iku ayakula yang tong ucap sapa ar-rajulu li zaujatihi maring bojomu anti alayya kadhri ummi anti sliramu wadon
alaya mungguwe ingsun kalori kaya gegere umi mbokku. Faida qala la dalika nek ana wong lanang kok ngucapake lan marang bojone dalika mengkone ku mau walam tabi bitolak lan ora ketudureni sapa lanang ing ucapan ditolak lawan talak sora mongko dadi aidan aid penghalang min saka bojone walazimat ulan wajib hu ing kanggone wong lanang al kafaratu bayar kafarah wal kafaratu tawi kafarah iku itku raqabatin merdekake budak mukminatin sing muslim salimatin tur ora ana cacate minal uyubi saka cacat. Nah, jadi di hari itu berarti kowe ngucapno iki mau kowe ngucap wong lanang kowe ngucap kowe kaya mbokku, bojone aja nganti mbok omongi ngono. Ya, nek umpamane kok ora diterusno kanthi talak, maka awakmu kudu bayar denda. Dendane adalah membebaskan budak wedok sing sehat. Padahal saiki wis gak ono. Naam. Wal mudirratu lan wong sing kangelan bil amali lawan ngamal wal kasabilan nyambut gawe fa ilam yajid kok ora iso nemu budak dimerdekake pasya usaha ini mongko poso rong sasi mutatabi'aini sing terus menerus fa ilam yastate mune ora kuat poso rong sasi berturut-turut bait amu sitina miskinan mongko ngei mangan sitina wong suwida miskinan apane wong miskin Kulu miskinin utawi saben-saben wong miskin mudun sakmut wala yahin lan ora halal lil mudhairi kangune wong sing bihar watuha ngumpuli bojone hatta yakuru sehingga ilang apa hukuman utawa hatta yakuro sehingga bayar kafarah. Naam. Jadi apa? Bihar iku mempersamakan bojone karo mbokmu. Ora oleh. Misale kowe kanggoku kaya apa jenenge? Kaya mbokku. Ngene iku ora oleh, ya. Ora oleh mergo ngene iku ndadekno masalah. Jenenge Oedipus kompleks. Kowe ngerti Oedipus kompleks? Oedipus kompleks iku nek ana wong lanang senengane karo sing luwih tuwa. Jadi ceritanya bikin ono wong lanang jenenge Oedipus anake raja. Dilalah bareng lahir sing jenenge Oedipus iku dicekel karo monster digawa ning gone gunung, terus diceblok nang gunung. Dadi ora ngerti mboke sapa. Dilalah mboke wayu awet ayune. Terus bareng Oedipus dadi cah gedhe, Oedipus jatuh cinta karo mboke mergo bapake rajane wis mati. Terus dia jatuh cinta karo mboke iku mau. Karena jatuh cinta karo mboke, akhirnya dia kepingin kawin karo mboke. Dilalah wis rapi karo mboke, terus ngerti mboke iku anake mergo duwe tandha lair. Mulane terus diarani Oedipus kompleks. Ana loro penyakit berdasarkan cerita drama itu Oedipus. Ceritanya judulnya Oedipus. Sing siji jenenge sing siji ana penyakit neh jenenge narsis. Narsis iku yen ana wong lanang jenenge narsis. Saking gantenge wong lanang iku, iya lek. Saking gantenge wong lanang iku terus saben sore dene nongkrong ning gone pinggir telaga. Terus ning gone pinggir telaga kandhanane angel temen. Apa dene kono ono lewangane kok sing nunggu kono mesti ribut dhewe sebabnya kenapa? Ya Allah, mau sing kita wis kon pindah saiki genti. Ya lah kudu ngabang kono cerita kok mandek. Kono ana setane lho, ya. Tapi setan dibondo kok, berarti ya bocah dhewe setan. Wayahe ngaji kok malah ribut dhewe. Terus narsis iku ngilo ning gone telaga. Anggere dene ngilo ben sore, akhire dene jatuh cinta karo ayang-ayang iki.
Bareng dene seneng karo ayang-ayang delok wong kok gantenge ngono terus dene jegur ning gone telaga. Goleki ayang-ayang sing mau ngilem terus ora metu-metu. Mergo ora metu-metu akhirnya mati sesuai ning pinggir kono. Tukul kembang jenenge disebut sebagai kembang narsis. Kembang narsis kok kembang jam 09.00 itu tok. Nah, iku mau sedilu tok. Jadi wong kok senengane mengagumi dirinya sendiri, itu tidak akan pernah lama. Mergo wong kok mengagumi dirinya sendiri, engko let sedilu mesti nemu eleke. Mulane kowe cah wedok kandhane ora usah kakean ngilo. Ya, mergo kowe nek kesuwen ngilo, kamu pasti menemukan kejelekan ning gone raine dhewe. Lah kowe nek nemono elek ning gone raine dhewe, kowe mesti ora syukur. Kowe kok ora syukur marang Gusti Allah berarti kowe kufur. Wong sing mengkafiri ora ngakoni paringane Gusti Allah, itu biasane diadab karo Gusti Allah. La in kafartu inna adzabi lasyadid. Kowe nek gak gelem ngakoni paringane Gusti Allah mesti diadab. Saiki akeh wong wedok diadab mergo kakean milo siji, diadabe rupane apa? Ora gelem ngakoni raine dhewe. Sehingga dene nganggo tuku HP sing ana filter. Wah iki saiki konten-konten sing nganggo filter raine dadi owah. Nomor loro, diadab Gusti Allah rupane piye? Sibuk karepe dhewe. Raine dingenekno, dingonokno sak piturute. Nomor 3, biasane cepet tuwek. Wong ngono iku cepet tuwek. Lah nek tuwek biasane terus apa? Elek. Mulane kowe cah wedok ya gak usah kakean apa. Ora usah kakean ngilu. Mudah dadi narsis, kowe nek dadi narsis dadi penyakit hati. Nah, faslo do ida roma ar-rajulu zaujatahu bizina fala wallahu a'lam.